Dokter. Oh, lipstick. Jadi dokter terus. Hei, adik di besok ya, adik. Adik cantik, sing cantik. Adik sing cantik, hei. Adik sing cantik, periksa toh. Sing cantik, hei. Adik cantik, halo. Adik cantik, hei. Hei, adik cantik, hei. Tengok kono. Di periksa. Udah aneh. Ini tadi periksa saya atau adiknya tuh? Juga sama. Adiknya tadi periksa. Adiknya tadi periksa saya. Sakit apa? Sakit tiga ibu. Di tes kita tes, di tes bareng bang. Titi. Iya. Sami piro? Piro sami? 15 nah ya Allah. Ya lu maem paling kuwi adik. Godai ya. Induk godaan. Iki ya induk godaan. Nyuwun maem wi adik. Nyuwun maem. Iwak. Di wae. Iki ya. Nggih. Iki ya. Nggih. Iwae, nggih. Iwae budi wae. Nyuwun karo nyuwun maem jagung wong. Iki wis dimadak. Mpun. Iki wis dimadak. Iki ya wis dimadak. Apa kuwi? Maem. Nanti paring maem sik. Maem. Data. Ki pesene? Iki kena anu iki video ya. Eh barengna ganti maem. Ndake rang iya. Nyem. Iya. Nyem. Dadi Pak cantike. Dadi Pak cantike, cantike pripun cantike? Cantike piye sik? Dadah.